Sugeng dalu, Mas Jo Klitik. Alhamdulillah, sugeng dalu, Mak Cangik Yulimbuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sehat nggih, Mas? Alhamdulillah, puji syukur. Rawuh jam pinten iki mau? Nembe kemawon jam 10.45. Kok rada bengi men, apa anek hambatan ning dalan? Mboten, yektosipun nggih saking Blitar mriki. Nggih. Ngoten, dados nggih alhamdulillah sedaya dipun paringi lancar, gangsar seperti dari keluarga besar Arta Kencana Madiun. Tepuk tangan untuk Arta Kencana. Nggih. Alhamdulillah. Tur Arta Kencana menika teguh pendirianipun. Nggih, leres. Saben-saben ambal warsa mesti wayangan. Saestu. Dalange ya dalang Madangkara, pelawake ngemeti panjenengan kekalih. Inggih, kula mboten ngirangi raos hormat, bekti, sungkem kula kunjuk dumateng beliau-beliau ingkang berkompeten dari keluarga besar BBR wonten ing Arta Kencana. Yektosipun dalu menika ngawontenaken tasyakuran, Gus. Leres. Inggih, mula insyaallah dalu menika Arta Kencana ngentekke ragat, golek nikmat ben ra kena laknat, slamet donya akhirat, gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin, nggih. Mula- Piyayi niku lho gumun kaliyan jenengan ngendika sastrane iso runtut ngoten niku, wah jan tembunge ya alus, nentremke rasa kados mekaten. Angge sedaya menika lak rupa nggawa rega. Maksude? Nggih no, nek dagelan niku secara intelektual, ilmu, pengalaman, intelijensi yang tinggi, secara listening skill yang bermuat kualitas. Niki mesti mboten sah ngregani pun diregani. Nggih, kula ngakeni kok, Mas Klitik. Panjenengan minggah panggung dedeke gedhe dhuwur. Nggih. Pakulitane nggih resik putih. Ngendika nyatanipun ya tas-tes bisa gawe tentrem. Ah, Ngoten menika niku. lak amanah, amanah. Gusti Allah menika nyipta umatipun warna-warna secara fisikipun. Leres. Nggih, pitik menika ngendhog padha putihe. Ning nalika pecah dadi kuthuk, menika pun beda rupane. Nggih. Ning ngene, nuwun sewu, menawi kula sak omah ya putrane Mbah Sukron niku. Wiwit Mas Kalinggo, Mas Kangko, kula, Dik Retno niku pakulitane padha. Sami nggih. Sawu mateng sami. Krana ikhtiaripun Keng Rama Mbah Haji Sukron Suwanda ageng. Nggih. Nalika kula mbiyen nggih ngoten. Bapak niku leh ikhtiar ndamel kula kaliyan ibu niku nggih ndonga mboten keri, Mas. Kula nyuwun prisa pareng. Nggih. Niku Mas Kluthuk ni asli saudara kandung jenengan? Kandung. Lho. Nika mbarep. Ning jenengan putih kok nok peteng dedet iki piye? Lho, lah nggih kala wau kula aturke panjenengan to. Nggih. Wong niku mboten sok mesti padha. Leres. Nek padha berarti pancen niku trahe digawe padha. Lah nek kula digawe padha kali Mas kula, mesti kula mesti kalah dhisik, wong niku sing barep kok. Oh, ngaten. Ning jiwa keikhlasan Mas kula niku apik. Ngaten. Ngerti nek kula ajeng lahir, kula gantengi diwehke kula, resike diwehke kula, eleke digawa dhewe. Ngoten. Kaya ngono pengorbanane nggih adike ya. Ikhlas, mula kula teng pundi-pundi mesti kalih Mas kula. Tur mboten ajeng ganti pasangan dan mempertahankan senasib, serumpun dan sepenanggungan. Patut minangka contoh kompak terus sepanjang Mboten masa. kok kompak. Lah piye? Soale sing ajeng kula apusi sing iso mek niki tok. Ngoten lho, niki duwe pira-pira ya ditampa, Mas. Nggih. Lah kok ngene dulure lak ya Lah kurang ajeng napa piye. to wong rembug dhuwit niku nek dhuwit iso medhotke sedulur, nek yen sedulur akur iso nekake dhuwit. Nggih, leres. Niki lho. Sugeng dalu, Mas Kluthuk. Mas Klitik niki wau jenengan bidale keng pundi? Kala wau saking Blitar mampir Oh. Ponorogo. Oh, mampir Ponorogo. Nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Nitih mobil piyambak-piyambak. Piyambak, alhamdulillah kanca-kanca panitia sigap dan tanggap, Mas. Elok tenan. Nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Sugeng Sampun dalu, pinanggih panitia nggih? Sampun. Alhamdulillah. Kepara malah kula sampun jagong Bapak Komisaris, Pak Budi Utomo, Pak Suprapto, Bu Istia, Ibu Dirut. Mas Kluthuk, kinten-kinten pendapat jenengan kados pundi gebyar Arta Kencana ulang tahun yang ke-33 mapanipun wonten Wonoasri. Nyatanipun nggih sae to, Mas Klitik Sae, menika? Lah, nggih. Kompak. Ini menandakan satu solidaritas dan tongkat estafet dari beliau-beliau yang selalu memprioritaskan kebutuhan masyarakat. Nggih. Kira-kira kata mutiara Mas Kluthuk untuk Arta Kencana pripun supados mangke semakin sae nggih to? Pendak tahun wayangan, Mas Klitik, mriki niki nggih. Mboten ninggalke budaya lan agama. Arta Kencana ini dasar pondasinya satu agama, dua budaya, yang terakhir adalah taat dengan tatanan negara. Nggih, leres menika. Mas Kluthuk, monggo paring dawuh pandonga dumateng para warga-warga masyarakat mriki. Dasaripun menika kredit pertanian wonten, Mas Klitik, perdagangan wonten, perumahan, jasa, industri ugi wonten. Semua tercover di keluarga besar Arta Kencana. Nggih, leres menika. Ngoten. Monggo paring dawuh, randang ngomong piye dulur Mas Klitik kuwi. Alah, omong dhewe kono, Pak saya. Manusia itu tidak harus mengeluarkan emosional yang tinggi. Lebih baik kita minta maaf daripada memaafkan. Nah, kuwi. Gitu, Mas. Leres. Dadi sampean ngene iki aja lara ati, aja gelo. Ora gelo piye wong Sing mau, duwe wewenang itu bukan siapa-siapa. Karena di sini kita numpang di panggungnya Mas Cahyo Kuntadi. Ya, tapi kan dia pagelaran ini bisa dinamakan diskriminasi. Loh, kok bisa diskriminasi? Lah, mau ngomong ning aku terus akhirnya ning awakmu, aku lu ngomong blas. Loh, mergo iki didum, lesung. Didum apa, aku ngomong blas kok didum ndasmu piye? Piye ta iki kok malah Aja nesu to. Oh, aku sarepe mangap ngene tok lho, terus pindah ning awakmu. Eh. Eh? Aku terus omong. Terus disaut neh kono. Saut neh kono, ngomong maning awakmu. Nggih. Aku iki oleh omong apa ora? Lho, aku lek ora oleh omong ora masalah, wong aku iki ora omong bayaran wis lunas kok. Nggih ta. Ukurane ampun materi. Mas, Ampun menungso. materi, nggih. Kuwi yen wis acuan pertama kok sing diomongke kuwi duit atau materi. Itu dalam kita meniti karir atau kita berkarya, ini pasti kandas. Mergo sing diwujudke mesti nggon harapan ekonominya dulu. Mula sing penting tuh berkarir dan berkarya dulu. Kowe rasah mikir kuwi, kuwi wis ditata Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Ngono lho. Wis to, ngendikane para sepuh kae lho. Watone sampean ki pinter golek jeneng, jenange mara dhewe. Nah, ngono. Aja golek jenang sik. Ayo. Sing ngomong sapa? Lho, Kula. Lek golek jeneng, jenang teko Jenang mara dhewe. Tanggaku lek ra duwe gawe ya jenang ora enek blas. Kuwi lak nggon tatanan wong duwe gawe. Lah iya. Tegese ngene lho, wong rekoso, sapa wae gelem rekoso bakale manggih mulya. Tangga ki lho rekoso wiwit taun 82, nganti saiki ya rekoso. Lho, mergo kuwi urung dikodratke mulya. Ngono lho. Ayo. Ngene lho Mas Kluthuk, aja ngetake dhisik ngeten lho. Kula kali panjenengan menilai partner kerja gitu, supaya atur panglipur marang warga masyarakat tapi dalam rangka ulang tahun KBPR Arta Kencana. Ngertos, Mas. Yang keberapa? Yang ke-33. Maknane 33 ini apa? 33. Artinya? Telu ki tetulung. Lu sampean kok ngetes kula. Bojo kula iki pegawe ngriki, Mas. Loh. Bagian apa, Mas? Bojo kula iki pegawe KBPR Arta Kencana. Masya Allah. Nembe ngertos kula elok tenan. Lah mulane jenengan ampun ngetes kula. Nggih, ngapunten. Bagian apa? Lapangan apa? Bagian asok. Loh. Bagian asoke berarti utang kuwi. Nggih, anggota kuwi ya penting. Nasabah wah, kowe iki ya ngawur. Tapi lek benulan teko. Ha nek ora teko ya iso diparani to blok. Wong wayahe mbayar kok ora teko ki lho. Wah, jan iki mbleset. Ketoke pinter kok PK to, Mas? Apa ki PK? Pekok. Ha iya, PK ora masalah, sing penting BYRN. Apa kuwi? Bayaran. Lho. BYRN nek umpama STK apa? Siti. Loh. STK ndak masalah, sing penting halal. Apa kuwi? Halal. Wah. Nek lek ngono jenenge KTK kowe. Apa? Kenthuk. Loh, ya PD lho. Apa kuwi? Padha lho. Mangsane iki. Malah. Wong ini Bapak Budi. Eroh, Lenggah. Pak Budi sapa? Bapak Budi Utomo. Pak Budi menika dulure Wati kalih Iwan, Pak. Loh. Kowe ora sembrono leh ngomong lho. Lah aku ya ini dari jajaran-jajaran beliau yang berkepentingan iki ya ora. Lek Pak Budi iki nun sewu, karo aku ya splek. Menika Pak Budi iki dulure Wati karo Iwan. Loh. Bapak komisaris. Lah. Berarti ora sekolah kowe. Apa kuwi? Budi ya. Ini ning sekolah SD lho. Okay. Ini Budi, ini Wati. Wati kakaknya Budi. Iya ta. Ngene kok pelajaran SD. Maksudnya iki dudu keluarga dari Wati iki mboten. Beliau itu lenggah sebagai komisaris. Ya. Bapak Suprapto juga lenggah menjadi bapak komisaris dan Ibu direktur utama itu Bu Istia. Saya sih dilenggahi Bapak Haji Mur. Ya, Bapak Hari Wuryanto. Nggih, Bapak Hari juga lenggah. Pak Hari. Lah ini paling tidak sawab yang terbaik untuk kita sebagai pelaku seni itu disuwun. Ya mudah-mudahan saya bangga Pak Hari ini tidak membeda-bedakan. Iya. Ini non saya Pak Hari. Saya berbicara realita. Wah. Kok nggawe realita barang ki ngopo to kok? Enggak. Mbok realisti wae sing apik. Ngene kita jawab. Saya bangga terhadap warga masyarakat Madiun. Wonoasri. Wah, Wonoasri. Wonoasri secara khusus, secara umum Kabupaten Madiun ya, Pak ya. Nggih, kok saged bangga pripun? Gini, Pak. Ini menanamkan jiwa, wah, sepur liwat. Ayo wis ben to, yo jenenge transportasi darat kok kebutuhan masyarakat mbok Pak itu. Ha wong Mas Dalang we kecore enek ngono kuwi yo ora gunem lho, kok iso sampean keganggu Gak sithik. ora keganggu, ngene. Sepur. Oh. Hubungannya apa karo Arta Kencana kuwi? Nggih to Mas, leset to. Leset. Iki sak ngertine mripat digawa. Lah iya. Wong wingi memeane tanggane ngerti ya digawa kok iso. Sak ngertine mripat ngono. Arta Kencana. Sepur kuwi aja mbok delok saka dari segi transportasi. Wo, lah kok langsung mbok sambung kok ngono kuwi. Sepur Hubungannya iki karo liwat. Arta Kencana apa? Sepur liwat iki bisa dadi pitutur kanggo Arta Kencana. Aja mleset lho. Kok iso ngono kuwi? Nggih, Pak. Mas Dasar. Cahyo aja nggak punya orientasi itu Nggak loh. punya aku. Berarti nun sewu. Apa? Ya wis, ngene. Ngomong ora apa-apa los ae. Berarti jenengan kurang sinau. Wah iki. Mas, Nggih. ini dosen loh Mas. Jangan merendahkan seseorang bahwa Dosen secara akademik, Lah, tapi terus? secara alami itu harus dipelajari. Loh. Wah, ya, ngejak. Alami barangi apa ora? Tegese alam itu situasional, Pak Kang. Mas Cahyo. Ayo. Mas Cahyo. Apa? Mas Cahyo. Si tau apa piye mau? Kleru nek. Omong ngono kuwi lho. Wong jenenge Mas Cahyo. Sepur. Sepur menika nduduhne KBPR Arta Kencana. Ulang tahun kaping pinten? 33. 33. Se ki saka tembung sepuh. Sepuh ki saka tembung tuwa. Usianya. Usianya. Berarti insya Allah KBPR ini sudah menjadi koperasi yang terpercaya warga masyarakat Madiun yang menjadi prioritasnya untuk menjalin silaturahmi. Wah iki. Seki sepuh. Pur Pur. Bulan baleni karo mikir kuwi asine. Pur ki saka huruf PUR. 3 abjad. 3 abjad. P ki pira-pira utange bakal diutangi. Wah, memfasilitasi. Memfasilitasi. Weh, iya. Lah pancen kene iki bank gede kok ya. Bank gede, Pak. Yang kedua U. U ki usalah bingung. Bagaimanapun kalau kamu mempunyai kendala, duwe masalah, ora usah mlayu ning ngendi-ngendi, tetep mlayu ning nggone KBPR Arta Kencana. Oh. Terakhir R. R ki saka tembung rina wengi selalu memprioritaskan apa yang menjadi kepentingan warga masyarakat Kabupaten Kota Madiun. Oh, tetep sepur ana gandeng. Gandengane, Pak. Rapete karo sing iki Arta Kencana. Injih Arta Kencana. Sepur lek bahasa Indonesia kereta api. Kereta api. Hubungane karo Menika Arta Kencana. kereta api menika dut dut dut. Per suku kata ki piye penjabarane ya nyuk. Lah kok malah kaya tembange anakmu. Iki sepur tok, Pak, aja liyane Pak. Ya ora aku Ora tanggung iso. jawab. Ayo. Oh, jaremu awakmu ndelok situasional Iya, gitu, Mas. Ke ki saka tembung keluarga besar Karta Kencana insyaallah bisa di apa jenenge diprioritaskan. Tegese ngeten, keluarga besar ini bisa ditunjukkan secara silaturahmi. Nyatane lho, jangan tingali KUD yang ada di Kabupaten Madiun ini bisa menyatu menjadi satu, Pak. Mboten bedak-bedake. Rela. Rela, Pak. Wis kuwi. Mboten. Rela itu walaupun jabatannya tinggi, tapi kamu barang rela ikhlas. Ana sing ngedemne sego pecel, ana sing gawe wedang, nyatane ora membeda-bedakan jabatan tinggi dan jabatan rendah. Nah iki, nyatane pecel niku pun didalaken. Lah, Lawe yo ora ming peyek tok, endhog karo empal. Ming sayang siji, Pak. Apa? Sendoke renek. Lali yo mburi mau ngono. Ngene mboten, Pak? Kereta. Taki saka tembung tak akan sulit hidupmu kalau kamu punya masalah ojo mlayu ning endi tetep ning gone KBPR Arta Kencana. Wah, pinter tenan lah. Ape lagi? Ape lho bocah iki? Kurang rampung lho. Apa? Api. Api iki panas. Kok sik to, A ki apa, P ki apa? A ki saka tembung akhlak. Akhlake piye? Akhlake becik lan apik. P iki muga-muga pinaringan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki insyaallah sakwise nggelar wayangan bengi iki dalam ulang tahun yang ke-33 nasabah dan karyawan dan staf-stafnya insyaallah bakal pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sepur kereta ora iso mlaku lamun to ora disupiri karo masinis. Ma. Maki mangan. Lho. Tegese mempunyai prinsip mangan siji ya mangan bareng. Oh gitu ya. Rekoso siji rekoso bareng. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Ini Pak. Iki yang menjadi moto. Motone sapa? Aji. Aji no moto. Kowe iki saka kono iki ya ngopo iso? Diubre bingung aku. Masinis mawis si. Siki siap. Siap untuk melayani masyarakat. Nis Cahya padamu ya, makasih. Kowe diomongi karo kowe ya. Liyane Nis Cahya, ayo. Ayo, liyane. Liyane Nis Cahya, ayo. Niski insyaallah pegawai yang ada di Arta Kencana tidak mempunyai jiwa yang sinis. Wah, sinis. Nah. Berarti selalu sumeh. Sumeh. Smile. Smile. Care. Terbuka. Untuk semuanya. Nggih. Sepur dilakokne masinis mandek ning stasiun Sta. Okeh mentok. Jane sampean ki pegawai dinas perhubungan kok piye? Seta menika saka tembung stabilitas. Wah iya. Stabilitas dalam kinerja karyawan ana ing Arta Kencana itu bisa diuji. Kok dipuji ndasmu? Diuji. Diuji. Nah, wah kowe iki kupingmu ya mamandel kok. Si. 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 Ki si. Siap. Siap wis. Siap, sigap dan tanggap. Untuk masyarakat, insya Allah kedepannya juga akan dikembalikan oleh masyarakat. Lah kamangka kabeh kuwi liwate ora ning ratan. Liwate ning dhuwur rel. Rel itu bahasa Inggrisnya real, itu nyata. Jadi real. Jadi KBBR ini adalah koperasi yang nyata, bukan koperasi yang semu, bukan koperasi yang bayangan, bukan koperasi yang online. Weh. Lek ning liwat nggen dalan kae kenapa kok enek palang sepur suarane kok uwi uwi. Uwi uwi uwi. Uwi uwi. Uwi. Uki uang. Koperasi nggone dhuwit dadi nggone uang. Ora enek koperasi iki nggone telo ora enek. Gak enek. Iki insya Allah baik itu nasabah, baik itu karyawan, insya Allah kedepannya bakal didoke bila ini cedake rezeki. Alhamdulillah amin. Wis, jangan teko aja angel-angel ngeten iki lho sing angel. Iso, mikir aku ngumet ya. Loh. Nyambut gawe iki apa wae mesti ngangge pikiran. Sing miwiti ya iki mau ngejak ngomong sepur mau. Kowe iki mek meneng tok. Kene mbok kon mikir lho sing bayarane akeh kowe. Cangkeme kok dadak ngrembug duit meneh. Ngene. Iki ulang tahun ke-33. Ya, kenyeh-kenyeh Pak Hari rawuh iki lho. Lah nggih. Pak Hari menika nun sewu, Pak. Ini tidak kampanye dan saya tidak apa jenenge ya. Tidak mensosialisasikan. Saya bangga terhadap warga masyarakat Madiun, Pak. Khususnya warga masyarakat sini. Ini yang bisa dinanamkan bahwasannya warga masyarakat yang berbineka tunggal ika. Kok saged ngoten, Mas? Saya yakin bahwasannya yang rawuh di malam hari ini iki ana sing milih 01, ana sing milih 02. Tapi kalau kita sudah menyatu dalam budaya, insya Allah negara budaya ini tidak membeda-bedakan, tetap nyawiji dadi siji untuk malam hari ini. Karepe ngono lho, Pak. Tidak peduli bersatu padu. Ini hebat lho, Pak. Ini bisa menjadi acungan jempol, Pak. Iki. Nun sewu, Pak. Ini bisa menjadi referensi dalam lingkungan saya. Lho, kok kaya radio to nggae referensi barang. We conference. We frekuensi. Nek kita ganteng ya pekok. Radio ki frekuensi. Iya. Lah, kowe ketok enom ya lara kowe. Bareng HP-ne malah kenek neh lho, malah kleru wae. Ngene. Iki rada pinter-pinteran ngono lho. Lah iya to aku lah ya sekali-sekali ya ngebut. Aku lek pinter itutno pinter lho, aja referensi. Lah kowe tau tak tutne pinter malah nyelakakne kancane. Mas ya. Apa? Jangan tinggali. Apa yang saya sampaikan tadi. Mudah-mudahan Kabupaten Madiun siapapun pemimpinnya, insya Allah akan bisa mensejahterakan Kabupaten Madiun, akan lebih maju, lebih jaya dan akan menjadi barometer kabupaten-kabupaten seluruh Indonesia. Ini. Mula Wonosari kuwi piyayine kepenak. Wis senajan to jero Wonoasri. Wonoasri. Iya ta. Pekok leh ta kowe. Kula piyayine cerdas-cerdas. Ngene, Pak. Niki saya bangga. Kepiye kuwi? Desa kuwi ora kaya jenengan-jenengan iki lho, Pak. Alhamdulillah. Mula dicontoh to, Mas. Ngono. Karena pilkada ini kan serentak, Pak. Nggih no. Iki aku bangga. Bapak, Ibu nyawiji dadi siji. Nggen kula niku kemarin tuh setelah debat pertama. Iya. Ngeri Pak Cahyo. Ngeri iki apa nggonmu nek metu terus Rupane do medeni ngono apa? Tidak. Iki nek anggere nek tontonan iki sing nanggap sapa ngono? Sing Teko. nanggap kae ngono. Sing nanggap kae. Kae melu sapa ngono? Kae melu kae ngono. Iku akhirnya sepure liwat. Dadi Oh, sik, iki kuping kuwi gragas kok iso. Ah, wis ngomong ora usah gagas kuwi kok iso. Tentang warga sing kondusif iki lho Ya, piye? ngene. Ngono. Sing nanggap saya, kae melu sapa? Kae melu kae. Akhirnya gak enek sing delok, Pak. Berarti dia mempunyai jiwa fanatik. Ah, iku daerah lingkungan saya iki tingkat tingkat kelurahan. Iya. Nggih. Tingkat RT, nggen kula. Niku ngeten iki. Kowe iki sik iso manggon ning RT to. Ngawur ya. Sekarang tuh ada garis merah antara satu dengan yang lainnya. Ki lho, Pak. Waduh. Ki lho, Pak. Pecah berarti. Omahe dheke pancen benang tok, dadi garis merah. Benang matamu. Iki bahasa Tapi jare garis merah. Kowe iki bahasa intelek iki tegese iki Kuwi ngene omahe kecemburuan. kuwi anu apa garis ora merah. Napa, Pak? Kuning ireng sret-sret-sret ya lho. Ayo. Maksudnya itu kecemburuan sosial antara Kowe satu dengan yang lain. Terus akhirnya bagaimana, Mas? Nggenku ki sampe saiki, iki ki wong wedok ki metu bengi maksimal jam 09.00 bengi, Mas Cahyo. Wong lanang kuwi metu bengi jam 12, kuwi nguyuh, dicekel. Iki sampai sekarang tuh terjadi sampai malam hari ini. Sik sik alon-alon sik alon-alon. Nggonmu kondisine ora kondusif. Ora sehat kuwi berarti. Banyak perpecahan, permusuhan. Setelah debat pertama pilkada kemarin, Nggih. lah pilkada menika gajah ya aneh iki mesti. Mesti ya gajah ya aneh. Ya. Nggih. Tati, ya wis. Ngene. Sopo sing kok ati-ati? Yo sing numpak kuwi lho. Sing numpak lho. Saiki, Pak. Wong wedok ki maksimal metu jam 09.00 bengi itu maksimal. Nggih. Wong lanang metu bengi ki jam 12 bengi, kuwi nguyuh dicekel. Itu berarti kamu harus bisa mensosialisasikan. Iki takon kenceng. Takon kenceng. Iki aku rada keganggu pikir aku gara-gara nguyuh dicekel iki lho, Pak. Lah iya, kuwi kan dadi pertanyaan kuwi. Kudune ngene lho, kowe iso mensosialisasikan yen nggon lingkunganmu ndak sejuk. Piye ben iso diajak sehat, ngono lho. Loh, lha nyapa jak sehat? Wong kabeh wis sehat kabeh. Sehat ragane ning pikirane kan gak sehat. Lah nyapa? Wong wedok kowe metu dibatasi. Jam 09.00. Jam 09.00, wong lanang jam 12 bengi nguyuh dicekel. Lah iya. Lah berarti lingkunganmu gak sejuk. Lah nyapa ora sejuk? Ah, nguyuh dicekel lho. Loh, lha lah cekel bre obat mabit. Lah kowe kok cekel ora, Dik? Loh, lek nggonmu mesti mbok kawat mesti. Rencana tak cekel terus tak uyuhne raimu. Opo wong kok dijak omong. Sampean tak aturi. Iki ana sesepuh saka KUD Sumbertani, Nggih. Pak Maryanto. Leres, leres. Niki manut panitia dipun dawuhi supaya munggah ana panggung ngancani Siap. jenengan. Nggih. Nggih. Pak Marani. Lho iya no, Bapak Nggih, Ketua Pak Maryanto. Ditani to. Hah? Bapak Maryanto Ditani to. Sumbertani. Lah nggih. Maune udah terus dadi sumber. Dulurmu piye ki tuk dulurmu ki? Aku sampai HP ku kena. Paling ngebleng nek lho. Ingkang minantu ing pakurmatan Bapak Maryanto, monggo kula aturi minggah wonten. Iki nyambut gawe ra cengengesan. Aku mek ngguyu goblokmu lho. Wis goblok budek. Wih, wong Bapak saking Sumbertani to, Pak. Sumbertani awakmu tani tok kok ya. Wong kude lho kuwi mau. Oh iso. Bayangne Ponorogo ki enek, Pak. Aku jatane ning Ude Tani ya enek jetis kok. Lah aku yo jare paling ngendi-ngendi yo tau yo ora kleru kowe iki. Lah aku bengi iki pancen tak klerokke ngono lho. Ora kleru pancen biyen ngono kuwi. Kecil, iki kecil iki akhirnya kena penyakit KPK lho. Apa kuwi? Opokan. Wong kabeh iki yo mesti enek gawane kok iso. Lah Pak Pak Maryanto monggo pinarak wonten pepanggungan menenggal rikat minggah panggung. Nggih, Pak. Tumpakne prau, Cok. Siap. Ayo monggo Mohon tumpakne izin, prau. Pak Maryanto monggo, Pak. Bujange. Monggo radi majeng, Pak. Kula Mariono. Heh? Mboten Maryanto to? Mboten. Wah, lah dalange yo mbleset tok. Layakno aku dipaido terus. Nyuwun pangapunten, pancen rumiyin Pak, sampean lo sinten Pak? Pak Maryoto. Pak Maryono. Sing bener, Pak Maryono. sing bener ki Pak Mari Loro. Kok sing penting niku guyub rukun. Amin, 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 Kabupaten amin. Madiun guyub rukun. Niku harapanipun warga, Pak. Lah kula anu bunyange badhe nembang Putra Nuswantara. Sae, Oh, sae, nggih. sae. Nggih. Monggo. Lah mangke anu kula nyuwun Maranggono nggih, ingkang ndampingi panjenengan. Nggih, tak daku anak kula. Oh ngaten nggih. Derek derek derek, Pak. Mboten napa-napa. Wong memang Pak Cahyo menika birokrasinya yang selalu ditanamkan. Nggih. Jadi sinten-sinten ingkang badhe nyengkuyung jenengan menika sampun diderekaken. Lah menika kula paring pirsa, Pak. Piye? Menika ingkang pojok dhewe menika 250, menika 300, menika 450. Lah, Saka tawak-tawakne ngono. modelmu kaya terus dagangan ning dhuwur meja. Lah iki lek nyelengi iki lho sedih. Pak Mariono ingkang dipun kersake ingkang Anu. pundi? Bu Kesi mawon nggih. Ah. Anu Nyuwun pangapunten, kalau menika mantan sekretaris, menika mantan bendahara, menika mantan dirut, ha menika mantan Korlap Arta Kencana, ha menika jumeneng mawon, mantan komisaris. Nah, menika mantan kula. Marai ngoten lho. Marai kalau Sapa? marai. Menika. Nggih. Monggo anu Mbak jenengan. Nggih. Mbak Sinten? Nggih. Umi, Mi. Oh, niki mawon kula goleke Dik Umi apa Dik Winong? Kene. Kene Nong, kene Nong. Kene wae iki jan mbok yo karo Kyai Sepuh ki ndang cacek kowe iki mbok jak omonge turu dhewe lho. Mangsane. Oh njaluk diparani karo kluthuk kok. Iya. Iya. Ngoten. Cak mayu. Ngoten. Cengesan. Kowe cengesan tak cipok mborok. Ngoten. Masalah bocah saya lemah. Udah. Ayo kedhuwuren panggunge kuwi lho, kok iso. Lah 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 lah. Nggih, wis ngene Nduk, wis nek kene. Jeneng. Sing penting bayari. Nah, maksudnya Mengke sak sampunipun kula mengke kula nyuwun Mas Hari Wuryanto nggih. Nggih. Nggih kedah. Estu tindak. Oke, siap. Mboten napa-napa niku mboten kampanye. Mboten, mboten. Hiburan iki hiburan. Iki nasional kok. Ning donya ki isine namung loro. Becik, elek, awan, bengi, nah lan sak terus-teruse. Nah, terus aman pun ngoten. Ngagem bawa, Pak. Nggih no. Nggih. Monggo Pak Mar. Anakku sing ayu dhewe. Tepuk tangan untuk Pak Mariono. Luar biasa. Jan. Besok pinter sekolah. Awakmu dianggep anak ki ya bebas. Anak ning bapak ki njaluk ora masalah. Nah, Njaluk napa? Ya njaluk donga to, kok Oh. njaluk apa? Bapak, anak, lah iki mantu. Rupamu. Ayune kaya ngono entuk mantu genset. Ayo. Ayo eman-eman. Wong iki arep dirabekne karo stasiun kok kowe ora. Kok stasiun? Lek pengen duwe anak palangan lah apa. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak benere. Cup menengan anakku, ojo pijer nangis wae. Anakku sing ayu dhewe besok pinter sekolah. Cup menengon anakku kang tansah tomo-tomo. Dadi wanita tampa lan Yo. Atuh tununge bapakmu ngayahi kewajiban luhur. Yen wis rampung mesti kondur Nuswantara syukur makmur. Nyuwun tepuk tangan kagem Pak Maryono para kadang. Sembah nuwun. Luar biasa, sembah nuwun Pak, nggih. Nyangoni putrane ya pas to. Nuwun, Pak. Kula nggih putrane lho, Pak. Kula nggih putrane. Kula nggih putrane jenengan. Nggih. Napa nggih? Anak. Ya sembarang kuwi yen diarani bapak kuwi kon Ya, bupak. Kula putra mantu, Pak, putra mantu. Ditimbali mbah menika ken tambah. Leres, Ditimbali bapa kuwi disuwuni donga. leres. Nggih. Kula putra. Nah, sinden mawon, monggo nggih. Nek mantu nyuwuni mboten sae nggih, Pak. Kula putra mantu, Pak. Mantu nyuwun mboten sae, Oh, Pak. ngaten. Oh, nggih, Siap, nggih siap. sembah nuwun. Sembah nuwun Pak Maryono, sembah Nggih, nuwun, Pak. sembah Nggih, nuwun. lanjut mawon, Pak. Nggih, langsung nggih, nggih. Kula nggih. putra mantu, Pak. Kowe iki kok ngengkel ki ya ngopo? Wong ya jenenge Sehat selalu. kinasihe dhewe-dhewe kok iso Aku mek rumangsamu. ndongakne tok. Lah ndongake kok kaya ora. Kok sandale ra kleru ngono lah. Ayo beda kok iso. Nggih. Mbak bilih wonten wedal kang mirunggan, Gus. Nggih, Pak Hari dipun mandat kalian Pak Maryono jagongan sepatunggal pepanggihan. Siap, siap, siap. Monggo, monggo. Monggo Slendro Songo Mas Dar. Ayo coba panas-panas mlaku. Ayo diaturake. Iki tembang ciri khase Piyayi Madiun. Madiun. Ayo. Monggo tindak wonten pepanggungan Romo Hari Wuryanto. Yuk. Mari, mari. Bapak Ibu para penonton monggo nembang sareng-sareng. Panas-panas mlaku. Menika tembang panjenengan. Yo. Monggo Bapak Ibu sareng-sareng yo. Panas-panas mlaku Ora gawa payung, sandale diseret, ramane rengkung, Surabaya geger, fungsi neng Madiun, Madiun Jakarta. Oh. Madiun Jakarta dan dirukun tetap merdeka. Ya. Sareng kalian Pak Hariwur, monggo. Panas-panas mlaku ora nggawa payung, sandale diseret, ramane lengkung, Surabaya geger, fungsi neng Madiun, Madiun Ciamis dadi rukun tetep harmoni. Luar biasa ngaturaken sungkem pangabekti Bapak Hari Wuryanto. Nggih. Sami-sami. Mas Assalamualaikum Cahyo. Pak E. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Kula Klithik kaliyan Mas kula Kluthuk sampun penjancangking saben tindak wonten pundi-pundi. Nggih, le tresna kali panjenengan luar biasa. Mas Kluthuk kok meneng ae ora mbagene Pak Hari piye? Kewuh Pak, sungkan kalih Pak Hari, Pak. Lah kok oke wong bapak aja piyaine sederhana kok. Iya. Enggak piye-piye karo sampean kok iso. Nggih. Kula niku mung iso ndongakne, Pak. Pripun? Amin. Mugi-mugi menapa ingkang jenengan jangkah, menapa ingkang jenengan gayuh, mugi-mugi pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Derek Pak, monggo. Monggo paring dawuh Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Ingkang kula hormati para sesepuh, pinisepuh, sedaya ingkang rawuh, ingkang nderek ngestreni anggenipun KPBR Arta Kencana kagungan kersa, mugi-mugi sedaya kemawon tansah pikantuk barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Diparingi rejeki ingkang kathah, ngaten nggih. Paringi kesehatan, sing penting tetep guyub rukun, ngaten nggih. Insyaallah mangke kanthi guyub rukun masyarakat Kabupaten Matun tetap sejahtera. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Niki alhamdulillah nyun ngapunten niku amargi taksih wonten kegiatan niki sepure nggih rada telat, terus dugine rada telat ngoten niku. Nggih, nggih. Niki kagem anu napa niku ngimput-ngimput nek pas minggah mesti lagu panas-panas mlaku. Lagu wajib. Lagu wajib. Nggih, dek zaman berjuang nggih. Nah, ngoten. Kersanipun tasih imut kalian masa perjuangan. Lah niki. Kula nggih nyun dongane Pak Ari. Piye, Mas? Saya juga mencalonkan pilkada wonten ing daerah saya, Pak. Lah terus ning Blitar kono? Nggih, Mas. Alhamdulillah. Tapi dadi saya apa kuwi arepe? Ya wali kota, Pak. Wali kota Kota Blitar. Nggih. Apa kono ora nek wong liya kok iso awakmu? Ya kan kebebasan untuk berekspresi dan kebebasan untuk demokrasi. Ya negara kita kan demokrasi, Pak. Ane lak yo siapapun boleh delok nyalon. Kahanan to. Halong kuwi nyalonke juru kunci mayit demo lho kok iso. Arep nyalonke wali kota iki apa nyecak nguntal cagak ngono apa kok Ya ora masalah. Ah terus kowe arep budal apa kowe? Apa partaiku? Genderamu apa? Hanoman, Pak. Apa enek partai Hanoman lho? Karena saya yang pelaku seni ning wayang-wayang, saya membuat partai Hanoman, Pak. Kepanjangannya apa? Hati Nurani Seniman. Wah. Misi dan visimu? Ya seniman-seniwati kula kelompokne. Nek wis ketemu kabeh mlumpuk klobong. Ya sida ora kepilih kuwi kok iso. Ya saya bakal semangatnya akan lebih melestarikan budaya. Monggo. Pak Ari kersane anu dipun jenglengaken. Oh, siap, semangat. Nggih, tetep kula. Anu dipun rencangi Pak Ari nggih. Monggo, ingkang pundi Pak Ari? Oke wae, iki goleke sing iki bakul pecel ngalep terminal Caruban iki. Nanan iki. Saben bengi nyawang kunang. Iki jalekmu jenggleng iki pangapunten Pak, pangapunten. Mas, tamu. Ini semua itu berpendidikan tinggi lho. Wong jenggleng iki karek ngetutne tibane gamelan iki telat iki. Dang dulu dandel, dulu tak jrengnya itu pas. Kok jreng kowe lagi mudun iki mangsamu. Jane tak pasne lho. Ini ngerti gending apa ora? Ngertos Mas, saya ngertos. Ngapunten nggih Pak Ari nggih. Tetep aja saya. Saya itu wakil dari Bapak. Nek awakmu nganti taat. Aku yo mbok out, aku yo in neh kok. In out, in out. Jane awake dhewe iki dagelan apa channel? Ngono. Monggo, Pak. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Nah. Loh. Loh, ora muni to, kurang seru. Wong kaya aku penak lho kok iso jajal. Contone adike ayo praktekke. Ayo. Ya. Jane ngopo to sampean iki? Kamu nggak ngonsumsi sesuatu yang membuat stamina itu bisa fit ngono lho. Mas, ngapunten. Yen padane kalih Mas Didik nggih. Nah. Nggih. Yo. Saged, saged. Kok Pak E? Monggo mari. Makanya omong-omongan lah. Kembang. Kembang wae weton. Pangapunten nggih Pak E, kula tak jengkleng menapa Guna. Cawisanipun sampun cemawis. Kula sami kalih niki nggih Mas. Wae. Ora duwe pendirian melu-melu adike. Ngapunten nggih Pak Hari nggih. Jreng ngoten nggih. Nggih Mas. Pacitan sarwi jenang. Mas, sodok OTW. Yo. Ya. Jreng. Jreng. Sesuai permintaane sampean lho. Anu, mboten damel tutuk. Lah piye to Mas? Kok angel men to? Nut-nut tamu angel men to. Tabuhe diangkat, Mas. Oh. Lah sing jelas. Tangdu tang. Iya, manut karo alure. Mas. Kados penangkal petir. Ngene tami, tami. Tak warai omong, ayo. Piye? Mas Parawira Pradangga. Ngapunten nggih Pak Hari nggih. Mas. Mas. Mbok nggiya. Mbok nggiya. Ampun ban cindhi ban Ampun ban cindhi ban cilatan. Kula niki padha-padha dagelane. Ya padha-padha, Mas. Kok jenengan bedak-bedakane itu salah kula napa? Salah apa? Mbok nek nabi tenanan. Nabi tenanan Mas, Mas. Nek ngriku ndang telu ndang del ndang telu ndang del kendange. Kendange. Lah terus kula sampe nangkat. Kula sampe nangkat. Nah, ngono lho, Mas. Nggih. Dan sampe nangkat. Nah. Ya, njaluk diangkat to. Ya. Ndang telu ndang del. Iya. Ayo. Sing dhuwur, mencolot sing dhuwur. Persiapan lho ya. Iya. Lah rek kaya kodhok ngono nek sampean ki. Enggak ngene lho, Mas. Ya ndokku lara no. Lah jare kok ngangkat ya tak angkat. Kok iso. Monggo Bapak. Panas. Panas. Udian. Parianti, Mbak Tuti, ayo. Nih Mbak, untuk maju. Tuku sukun. Tuku sukun. Ya. Neng Surabaya. Surabaya. Kabupaten Madiun. Semakin jaya dan bahagia. Iki ya saya kleru obat iki ya ngapunten Pak. Sindenmu iki ketoke Pak Yoyo. Sindenmu kaken kulupan kangkung. Dadi ndledek. Lah mau kan kudune wis kadung oh aku kan isin to ya tak lanjut timbang kisinan ya. Buah pepaya. Heeh. Buahnya duku. Terus Arta Kencana Jaya selalu. Enak. Ya, Allahumma amin. Kluthuk, ayo parikan. Ayo ya yo. Ya yo ya yo. Loh, ngangge kalimat. Kata-kata, pakai kata-kata. Kata-kata. Gawe suara kuwi lho. Oh. Alah. Alah gila. Lara lho. Iki bater iki ya. Wong ngisin-ngisini nyambut gawe melu Mas. Cocok ri. Apa? Kecocok ri. Anu lak lambemu dhuwur lempiten saiki ben genah. Kecocok. Kecocok ri. Neng Purwodadi. Tak dongakne Pak Hari. Besok bisa dadi. Amin. Allahumma amin. Dongane ngeten iki. Ming dongane lho, Pak, niki ora kampanye lho. Nggih, ya dadi apa kan ya ora ngerti awake dhewe. Dongane yo. Nggih. Nyo. Iki aku ora ngapusi. Berarti tresnone sama Pak Heri ya. Yo. Berarti aku cara ditrahne dadi warga Madiun langsung tak coblos. Nyo. Tak coblos langsung. Nyo. Tak Sapa? Mudin. Ya Pak Hari. Berarti sing nembang Taping Gunung sinten? Pak Hari. Makasih Pak Hari nggih. Nggih. Ingkang suarane sae sinten? Pak Hari. Nah. Piyayine sing agemane batik songkokan. Pak Hari. Calon bupati. Pak Hari. Tresnomu karo Pak Heri, Pak Hari. tetep Pak Heri. Pak Heri. Sampeyan duit karo Pak Heri milih ndi? Pak Hari. Ya wis kene duwite wis kono nang Pak Heri. Wis. Kok iso balik piye to, Duk? Ah iya, wis penake kaya ngono kok iso. Oh, ngetake kowe tim sukses sing bosok kowe. Ayo. Panas udan aling-aling caping gunung. Hei. Esuk enjing sore sonten. Kula benjing bayaran pinten. Orang-orang cetha. Bah, janji Ngono ngisini-isini nyepeleke karo Pak Hari lho. Pasti iki sing ning omah. Wis rampung lunas barang. Pak Hari kan pada malam hari ini kula matur pripun benjing to. Ah. Lah yo sesuk dudu saiki. Maksudnya ki esuk enjing sore sonten, sesuk dieling-eling atine sing trenten. Nah, ngene niku lho Pak, Mas kula. Ora iki berarti ya. Mboten iki, lha niki pun jos Pak, pun. Oh, jos ya. Jos, pun iki Pak Hari nggih. Ngenyange mboten Pak. Pak Hari mboten Pak. Nadyan Nadyan wadyan sarta lanang inumane banyu bening. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Heri. Luar biasa. Tresno karo budaya tenan kok. Estu Pak. Kula ni beliaunya nek saestu nggih nglaras nggih nata. Leres. Swanten nggih nata. Monggo Pak. Monggo dikancani kalih Mbak Trihastuti Siap. monggo langgamipun Caping Gunung. Monggo Pak. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang yen openi saiki ana ngendi jarene wis manang keturutan sing digadang yen nate janji saiki apa lali Yo ayu sikile netek neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung. Ngapunten nek emut masa perjuanganipun rumiyin wayangan sepindahan kan dereng krama panjenengan. Dereng tasih Joko, Nggih, nggih. tasih Joko. Nggih. Saknika sampun putra pinten Mas? Sekawan Sekawan. pangestunipun. Termasuk dalang ganas menika. Nggih. Ya ora kok ganas kuwi karena dia itu memprioritaskan kebahagiaan keluarga. Nggih, kula mboten nutup mripat mbuntut talingan. Nggih. Kula saged teng pundi-pundi teng area Madiun menika ingkang ngangkat Ingkang paring support menika salah satunya adalah Bapak Hari Wuryanto. Sami-sami, Pak. Nggih. Nggih, termasuk kula barang ngeten niki. Nggih. Secara tidak langsung dalu niki nggih Harta Kencana membantu kelancaran perekonomian keluarga kula benjing. Nggih, mula so ulang tahun Arta Kencana tahun ngarep tandha bektimu ning Arta Kencana aja njaluk bayaran. Mboten, langsung kula ken lunasi sakniki. Loh, Dadi sesuk arek mangkat tok ngono lho. Timbang setahun mundak ora ya mending ngono. Monggo telaske. Syukur bisa nyawang gunung desa. Dangdutke bareng-bareng kaliyan Pak Hari Wur. Ini ora ilang meni padha ora lopo. Salam Bapak Hari Wuryanto. Kur. Zaman berjuang. Ada zaman berjuang tur kelingan angkat tangan. Yen tak openi saiki ana Hei. Jarene wis manah keturutan sing digagas. Yen nate janji saiki apa lali? Hei. Neng gunung tansah dongi sego jago. Yen mendung tasilihi kabeh gunung. Gunung tiga payung. Bisa nyawang Gunung desa dadi rejo. Ini ora ilang padha ora. Sekali lagi tepuk tangan untuk Bapak Hari Wuryanto. Mekaten saya matur suwun. Sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi kegiatan ulang tahun nika saged ngremenaken Amin. masyarakat Kabupaten Madiun. Nyuwun pangestunipun mugi-mugi KBP Arta Kencana tetap sejahtera, Amin. sehat, Amin. saged ngayomi seluruh masyarakat Kabupaten Amin, Madiun. amin, Mbok bilih ngaten ingkang saged dalem aturaken niki Mas Jo Klitik kalih Cek, Mas Jo Klitik kalih Mas Jo Kluthuk tindak Wono Asri Siap. nitihipun Pajero. Terus Piantun Wono Asri sedaya milih nomor. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi sembah nuwun Amin, Bapak. amin, amin. Nggih. Matur mbah nuwun. Sembah nuwun, Pak. Siap. Siap. Anggere piyai budaya ngono kuwi walah temenanan genah. Pun to, Mas. Tentrem ayem, jenjem Nggih. permanem. Nggih. Sing baku awake dhewe niku sebagai umat wajibnya untuk mengangkat tangan, sisanya biar Allah yang turun tangan. Oh gitu. Nggih. Fafiru ilallah, diserahke karo sing gawe urip. Nggih. Nggih. Kula Umi mesti dadi Hafifah. apik. Ayo coba. Ya kaya kene apa. Dik, kene Dik, kene Dik. Nggih. Ya. Oke. Gek sepot apa, Pak? Heh? Supote tukung-tukung cara lawas wae. Ayo Nggih. diaturake. Ayo. Monggo, Cak. Dados. Hei, oh ha. Wake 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 wake. Wake wake wake. Wake wake wake. Wake wake wake. Niki wonten dawuh saking Bapak Dr. Andes Yuswanto. Nggih, nganate nimbali kula sak kanca. Selamat ulang tahun untuk Arta Kencana, semoga tambah sukses jaya terus. Amin. Amin, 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 amin. Minta gending Caping Gunung lan Lali Janjine. Sampun. Nggih. Salam kagem Bapak Hari Wuryanto, semoga sukses selalu. Amin. Dan juga Bu Istiah, matur nuwun dari Pak Yuswanto, Madya FM untuk Pak Dalang Cahyo Kuntadi, semoga tambah laris. Amin. Sembah nuwun katresnanipun, Pak. Nggih. Iki lho Om sing dikersake sing kedua apa ki mau? Lali Janjine. Lali Janjine. Nggih, Pak. Aturake. Ayo coba kaya apa saking Pak Yuswanto ugi kula aturaken dumateng Bapak Harminto ingkang saking Puskut Jawa Timur ingkang lenggah wonten Laladan Darmorejo Mejayan. Ayo ugi Pak Darno kalian Ibu wingi wis wayangan dhewe saiki kepareng mirsani mrene. Alhamdulillah. Lan boten kesupen tanggal 1 November wonten ing pabrik gula Madiun. Nggih, PG Rejo Agung. Ngapunten mboten kaliyan jenengan kok. Dan kula anjen ya kula benjing anu napa niku mancing, mancing. Ah, nggih. Nggih, matur nuwun. Tanggal 1 pun dielingke kali Mas Kluthuk. Nggih, niku. 1 November mangke sowan wonten ing Rejo Agung. Nggih. Kula pancen kula niku golek prai mancing. Ayo. Monggo dipun aturaken langsung kemawon. Ayo, Mbak Umi Yo, Hafifah. Mimi, Mbak Mimi. Saya dewasa lho sampean. Nggih. Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilan ya lebih dewasa juga. Nggih. Lah kowe iki nek petuk bocah ngene terus kowe mau ngomong hobi, mancing hobi. Hobi mancing. Hobimu liyane mancing apa? Aku ki mancing ya olahraga. Dadi Nggih. hobiku ki mancing, olahraga. Olahragane? Hobi. Olahragane apa? Ya kula bal-balan, Mas. Bojomu ya duwe hobi ya? Bojoku ya hobi. Hobi apa olahraga? Hobine bojoku outbound. Outbound ini berarti pemanjat tebing kan lho, Mas. Oh. Yo apik no berarti kuwi kekuatan fisik ya apik. Duduk kuwi. Loh, Lah outbound outbound kuwi lak ya sing tukang menek kae. Duduk. Outbound ki out ki metu, bond ki utang. Dadi bojoku ki hobine ki metu golek utangan. Malah. Bleset neh. Monggo Nduk diaturake Lali Janjine ya ki Mbak ya. Nggih. Monggo. Dados. Oke. Ya, Wi. Hey! Monggo Bapak Dr. Andes Yuswanto. Mi, Dalem, sampean urung rapi ya? Dereng. Dereng. Iya. Ngopo? Kenapa? Kok ki ngopo? Ngene, aku mek meling ngono. Jadi aku meling iki sebelum apa yang kamu lakukan tuh aku mek iso meling Mas Ayo. Meling pripun? Arep nyandi kok meling. Mboten, apa ning ndi ya jan niku. Sampeyan ki Arep lunga Enggak neng ngene ndi lho. batin? Sok ben lek sampean wis duwe bojo, lek wis duwe anak, saya doakan sampean akan menjadi wanita yang bijak, menjadi wanita yang sportif Amin. dan wanita yang konsekuen dengan apa yang kamu katakan. Sik kok iso ngono ki pripun? Ya iki aku ngene iki ngomong ngene iki mergo bojoku, Pak. Bojone jenengan pripun? Lah ngopo? Bojoku ora sportif, bojoku kurang bijak dan bojoku kurang konsekuen apa yang dia katakan. Lho kuwi karek penanamamu ning seorang Lah, istri. masalahnya kuwi. Dek anak kula loro to, Pak. Nggih. Lanang wedok. Betul. Nggih. Lah sing lanang ki kelas 6, sing wedok kan TK. Nggih. Lah sing lanang ki njaluk sepeda BMX. Lah terus? Tak tukokne BMX. Lah kok royokan kalih anak adike. Lah sing wedok. Kalih sing wedok, oyok-oyokan. Lah bojo kula nesu, Pak. Terus Ngene iki salahmu lho ya. Lah nyapa aku ngono. nyeluke piye? Pak, Pak, Mbok ngoco sithik no nyapot. Pak. Pengomahmu kuwi plesteran lempung lho kok iso dadak iya. Nyeluk, Pak. Ngene iki salahmu lho, Pak. Lah nyapa? Terus? Nukokne sepeda kok siji, kudune lak ya loro. Ben anak ora royokan. Kudune ngono. Salah aku, Pak. Akhirnya anak kula tak tukokne sepeda cilik dienggo TK. Oh iya. Sesuk neh kula tanggapan nyenengne anak lho, Pak. Sing TK tak tukokne bal plastik. Bal plastik cilik-cilik niku lho. Iya. Sak Iya. Grombol niku lho. Kok TK. TK. Lah kok masih yo royokan kalau adike niku. Iki balku royokan. Ah bojo kula yo nyeneni neh, Pak. Kan yo bingung lho. Ngene iki wis salahmu lho, Pak. Nukokne bal kudune yo loro. Dadi anak ben ora royokan. Sepeda nggih royokan, bal Bal yo royokan. Lah akhire kula ndek wingi mulai tanggapan. Anak kula loro-loro iku urung turu, Pak. Lah terus Engkel-engkelan karo mboke. Iki ibuku, iki ibuku, iki ibuku, iki ibuku. Aku ya bingung kok, Pak. Iya. Terus Akhirnya sampean kula piye? ngeten, wis ngene, ora usah royokan. Bar iki tak tumbasne ibu sitok neh, ben sampean ora royokan. Lah kok bojoku nesu, kan ndak sportif iki. Ora sportif ki nek perkara barang lho kowe sik apik. Menehi penengah apik. Lah perkara ibu kok terus mbok golekne ibu Mas neh. kan ben ndak royokan ngono lho. Ya aja kok iso. Ya nek perlu tetep diselesaikan dengan baik-baik. Ah. Kok tukok. Contohne adikmu ki lho tertib kaya ngono ora tau aneh-aneh. Butuh nyambut gawe tok ya. Kowe toh. lempeng lurus. Lurus. Ora tulah-tuleh. Ora ora panggil bar konangan lurus. Nganti telepon angel ora umum. Lah panjen yo kesel to Mas. Iya. Kesel, Mas. HP nek muni terus yo risih yo. Wis, Oh, iya. Mas. Wis ya Mi, paling ku ya ku ya Mi ya. Mi, Dalem. paling ku ya Mi. Nggih. Tur neh yo nuwun sewu, Nduk. Besok nek golek bojo aja koyo mantune iki. Lah tenan mantune. Loh, kowe ngawur ya kowe. Napa? Justru malah saya itu menjadi maratuwa sing apik lho. Apik apa? Kowe karo mantumu ora omong-omongan Loh, terus kok. iki ndudone aku wong SDM tinggi ngawur ya kowe. Lah hubungane? Loh, sampai sekarang tuh saya tidak berbicara dengan mantuku, Pak. Lho. Ya kudune enek komunikasi Nah. sing apik. Wah, aku lek ngantek komunikasi dikira wong goblok lho kula. Lho lah ngopo? Lah mantuku sopir bis kok. Hubungane? Loh, sampean kelihatan numpak bis berarti. Neng bis kayak mesti ada tulisan toh, dilarang bicara dengan sopir. Ngantek saiki aku ora ngomongan. Wah, lah iki yo salah paham meneh iki. Kebablasan lek kuwi. Maksudnya ora ngono kuwi terus mbok cake bendinane mboten. Maksudnya ki setiap kali awakmu ki nek Alah, berarti lah numpak bis kowe. Ora ngono lho tulisane mek cilik, ora tau enek tulisan setiap kali kamu itu berbicara ngono ora. Loh. Tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. Ya maksudnya mengganggu. Ora enek tulisane mengganggu kok ngengkel iki. Maksudnya iki dilarang bicara ketika menyopir lek nang Ora omah. enek ketika. Tulisane lho mek dilarang bicara dengan sopir. Pur ya aku lek kathek omongan dikira aku wong goblok kok aku. Loh, ku piye to? kuwi? Iya ning maksudnya Ora enek tulisane maksudnya. anakmu lak sopir. Diomongi kok ngengkel iki yo. Mantuku, Bos. Lho. Lah iya kowe nek omong-omongan kowe ganggu konsentrasi. Diomongi tulisane iki lho mek bicara dilarang bicara dengan sopir. Ora enek mengganggu konsentrasi barang lain enek. Kita kurang. Lek bojomu utawa mantumu pas ora nyopir ora masalah. Ora enek tulisane kuwi. Oh, ngene. Kok ngengkel jenengan iku? Berarti enek tulisane dilarang bicara dengan sopir. Akhirnya aku wis nganti saiki ra omongan. Aku lek nganti omongan dikira wong goblok nak aku. Oh, tidak melatih peraturan. Lah layak, Mas. Piye? Iki mau aku ya susah yo an. Perkarane. Lah aku arep mlebu Caruban iki ning nggone ngarepe pom kae mlebu pasar, enek tulisan kok. Piye? Rawan kecelakaan. Loh, lah iki lak ponak aku ki aku ngono. Goblok kowe neh. Wis sering goblok. Ora enek tulisane sering ngono ora enek. Nggih. Kerep. Di situ banyak terjadi kecelakaan. Ora enek tulisane plang ini mek rawan kecelakaan ngono tok. Ora enek sering terjadi ora enek. Ponakmu jenenge sapa? Irawan. Oh, alah. Kuwi kerep goblok. Tulisan kerep piye? Wong rawan kecelakaan kuwi wis mepet kok mbok tambi kerep barang. Neng kono tegese bahaya ngono lho. Ora enek tulisane bahaya. Ngengkel ae. Oh alah, kowe mbales dilarang bicara dengan sopir. Iki wong kok leh ngengkel wae. Ayo dibalik iki. Istirahat, saiki ganti Birgita. Ayo. Saiki sing suwen. Padake barang e diunggahne kaya ceret. Tak unggahke ngono wae. Bir, kancane Bir. Ayo. Iki duet iki apik iki. Nggih, Mas. Nggih. Tak loro Pak, loro. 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 Loro apa siji? Loro. Loro Mbak Winong dan Mbak Birgita. Oke, dua, ayo. Aduh dek aku sing luput, aja picer pranget-pranget. Wong ayu tadi semrawut. Ning kali gawa pancingan, wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Aduh dek aku sing luput, aja picer pranget-pranget. Wong ayu tadi semrawut. Yo yo. Sosor bebek disosor meri, salahku dewek mohon sorry. Besok-besok gak lagi-lagi. Klambi-klambi ireng disawang neng ati seneng. Aku nembang kok kowe mikir nang ngene tok. Ayo terus karo kuwi wae. Gentenan lho, Dok. Nah, piye, Pak? Klambi-klambi ireng disawang ning ati seneng. Ngono. Ketemu bocah ayu jebulane bocahe anteng. Klambi-klambi ireng ngisorane warnane putih. Ayo. Iki piye iki? Lah, iki lho sing diarani ora simbiosis mutualisme iki. Ora kompak ning kono. Bareng tak pandeng bocahe wis mulih. Iki ana sinden jenenge lak sinden Winong. Ya. Winong. Ya. Teruse piye? Yen tak delok bocahe ayu duwe sifat ya ora sombong. Bocahe mlaku-mlaku disawang kok ayu moblong-moblong. Moblong. Moblong-moblong. Nggih. Aku piye iki? Ayo golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Ngono iki. Moblong-moblong. Angel iki. Oh, alah jangkrik, jangkrik. Iya. Yen ora tak tunggoni bocah iki dicolong wong. Nggih, Birgita. Sinden sing sijine yen aku kenal jenenge Birgita. Sinden Birgita ini memang dambaan saya. Nah, ngono. Kalau kamu melihat di hati rasanya cinta. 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 Ya, ya. Cinta. Terusnya piye? Insya Allah yen tak rapi bisa membahagiakan keluarga. Iya, bisa. Iki ana sinden sing enom dhewe jenenge Dek Umi. Umi. Iya. Umi. Senajan isih enom nguri-nguri budaya Jawi. Bocahe ayu tergemati saben dina sregep ngaji. Insya Allah kuwi bakal nyedhakke rejeki. Iso ya. Sik tak goleke iki sapa iki? Tuti. Mbak. Tuti. Iki ana Angel iki, sinden modiar. Asmane Mbak Sinden Tuti. Lah, angel kowe. Sinden Mbak Tuti. Memang beliaunya pancen cantik. Iya bener. Ini memang cantik, nggak mau lirak-lirik. Iya. Kalau saya lihat karakternya memang baik. Bisa bocah iki. Menika sapa Mbak Luwem men? Sinden. Sundari. Ayo. Ada? L. Niki wonten sinden Mbak Lia rada gede lemu. Oh. Mu, mu, Iya. Mu. Iya. Ngono. Senajan lemu piyantune ketok ayu. Mergo ketok ayu karo sapa seneng guyang-guyu. Iya. Seneng guyang guyu, insya Allah panjang umurmu. Iya. Sankas. Ape. Iki ana sinden garwane Bapak Dalang. Lah. Ayo. Nanti elek kepruk kowe. Ayo. Ayo, Bapak Dalang. Tahun ngarep takon gagelan liyane kok. Bapak Dalang lang. Niki wonten sinden garwanipun Bapak Dalang. Ayo. Kene Pak Dalang Iya. yen tak delok sregep sembahyang. Ya. Aku dik. Piyayine sregep sembayang, salate ra arang-arang. Iya. Aku yen nyeluk saben dina mesti sayang. Isa. Bro kowe. Bojone wong arep disayang ora. Sayangnya bukan dalam arti cinta lho. Bojone nesu. Iki Dalang Cahyo. Ayo. Ayo. Niki dalu, niki wonten dalang Ki Cahyo Kuntadi. Sip. Ayo dong. Ki Dalang Cahyo aku tadi. Tanggapane teko ngendi-ngendi. Terus. Piyayine gagah pideksa disawang ora kemlinti. Ti. Kemlinti. Ti. Mulaya nyambut gawe rono rene tetep ngati-ngati. Iso. Apa-apa kok iso golekno Mas? Iki mesti iso iki. Iki. Iya, sik sik. Pak Hariwur. Ayo. Sinten? Pak Hariwur. Ayo. Ingkang lenggahi wonten beliau Bapak Heri Wuryanto. Eh? Bapak Heri Wuryanto. Ayo. Beliau Bapak Heri Wuryanto. Yo. Menika. Tembange piye? Ya ya tembang ngono. Baleni dik. Ayo Dik, baleni. Dalu niki dirawuhi beliau Bapak Heri Wuryanto. Iya. Piyantune yen tak delok, piyantune gagah pideksa. Bu Ya, Is. Bu Is ganti sik. Sik kurang siji lho. Oh, ora apa-apa, Bu Is. Bu Is, Istia. Kepenakan lek kuwi engko ayo. Ibu Direktur Utama asmanipun Ibu Istiyah. Ayo kowe. Rasah mbok dongakne keluargane pancen sakinah mawaddah warahmah. Iso bocah. Apa-apa iso. Kowe ngomong lu sak pikir langsung aku. Iya. Keluarga sakinah mawaddah warahmah. Insyaallah sansaya berkah. YouTube. Yen wis rezekine berkah, insya Allah bakal bernah. Bernah ya apa? Bernah menika rezekine bernah diwene ning nggone. Toto. Berkah kan ya bernah to, Pak. Oh. Bernah itu berkah ini berkembang. Iya toh, Pak. Berkah itu berkembang, bertambah. Jadi insya Allah bernah, iki insya Allah bernah bakal diwehne samu barang. Sik, iki kata-katane pemilihannya kurang tepat. Sembarangan kuwi insya Allah bakal Bernah ki nek Bernah kaya kewan nglairke akeh bernah. Mak padake yo Pak, kuwi sing apik. Bernah. Insya Allah iso dienggo munggah meneh ning gone Mekah. Ngono lho. Ngono lho, Pak Cahyo. Rungokno. Iya. Ya. Oh kono ket Pak Yus mirengke kok iso. Ben. Tembangipun kanthi duet nggih, Gus. Duet nggih. Duet Siap, nggih harus. Ya. Boleh lintang asmara, boleh apa. Oh iya. Siap. Aku tuh sudah lama nggak ketemu kamu. Kok memang karo Birgita ngalih karo Wineng piye karo Metuk? Heeh, ini sakit hati no, Mas. Sakit hati lebih baik sakit hati daripada sakit tipes. Iya Mas, betul. Betul ya. Tembange tak gaweke sing kepenak kaya jumudele lintang sing nggo wasmara ya Wah, Mas. betul. Nggih, nggih. Coba. Sampean ya ngono ya. Iya. Rale piye, Kok ya Rale? ngono, gak kreatif to nek kata-katanya sing kreatif. Eh, Rale ta loro. Ayo, nong. Rale lanang wedok awakmu. Oh, Ral. Ral, sampean apa aku sing Ral? Enten ono sik. Bar ki tak rol. Apa sik? Oh, iya. Sing ngene ngene. Aku tak jak rol. Rol. Rol glundung, glundung. Rungokno suaraku ya, Dik. Iya Mas. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Oh, genti kluthuk Winong. Sora. Ora iso sing lanang modele kaya seperti tetra ngono masa. Wah, kaya obat gudik ngono. Gelangmu Mas iki. Kok malah nyawangi gelange ya apa? Sesuk didol. Loh, gelang apa? Mbok tukoke sing gedhi. Ora ya tak peke. Piye kudune ngayani kok malah ngeret iki piye? Lah kan yo. Basamu kok apik men ngeret. Lah apa? Ya cara Tulungagung ya ngono ngeret. Ngeret ki nek diresiki nggon kandungan. Kae kiret. Kiret. Ah, kiret iki lho, ki. Karpet. Karpet. Karpet iki sing molor ke lho. Kae karet. Lah karet kuwi iso nggo tombo moto. Kok iso? Kareke dibong tetene mripatmu saya. Tombo teko moto picek. Ralmu coba kaya apa kluthuk. Senajan ngaru. Sing rada gedhe, sing rada arum suarane. Sing berwibawa kaya adikmu mah lho. Klambimu ki Surakarta Hadiningrat ki kawibawan saka abdi dalem ki ketok. Dodone buka, kawibawane ben ketok. Irungmu aja mekrok ngono kuwi to. Biasa wae. Senajan senajan kurang bening suarane, kurang antep, kurang antep. Senajan nah ngono lho. Mas iki apa gudiken banget ki tanganmu? Iki ngono caplak. Lek guyang-guyang tak tapuk. Ojo kasar-kasar to. Ya ngono nggih lambe. Mas aku mau aja digitukan ya Mas Putu ki jahat. Saya itu selalu memberi satu sentuhan rohani, santapan jasmani kepada seorang istri. Karena istri adalah nikmat dari seorang suami. Kalau tak santap rohani, sentuhan jasmani ini penting. Sesuk tak santap neledok. Mas sampeyan aja kasar-kasar kuwi to. Karo bojone sing halus lah. Iya iya. Iya, nang cepet. Mripatmu kaya kucing. Kucing piye? Kok murup ngono? Iya ngene iki, soalnya aku cinta padamu dadi murup ngene iki. Tenane. Iya, wis to. Aku senajan to sing ndelok ramene rumahku koyo sepi. Ngono. Perkara nek kowe ning atiku cah. Iya. Aku ya pengen di ngono. Kok ngambung tangan nih maksudnya piye? Lah nyapa to tambung tanganku dhewe nyapa. Piye mau jajal delok? Aku ngene. Tangane. Oh tanganmu dhewe tenan to? Tanganku dhewe. Ambune piye ambune? Sampeyan ambu kuwi. Ora. Malah nawakne. Monggo Lintang Asmara duet yo berempat. Yo. Ben kita yo. Yo. Iya Mas. Monggo. Sikat. Tadi channel asik. Arta Kencana mempunyai keunggulan dijamin lembaga penjamin simpanan, diawasi oleh OJK, berkesempatan memenangkan hadiah yang diundi tiap tahun. Like. Yuk. Siang pator ratri pangeling manising ati setiaku bisa angguweni. Tetep tak ugemi kabeh kandamu lho, Dik. Yen sampeyan tondo sabaya mukti sabaya pati, tetep tak tandur ning ati. Matur nuwun, Mas Tuti. Wong ayu tresnaku kinarya tamba surat jroning batinku. Wong bagus antepno rasa atimu, tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara, tresnaku ra bakal zena. Senadyan nyawa oncak saka raga, wis tresna ra bisa dipisah. Madangkara sajake. Siang pang soro ratri nanging manis sing ati setiaku bisa angduweni marang sang Yesus. Datang balen jani janji sabaya pasti sabaya pasti. Wong bagus antep rasa hatiku, aku tulus jroning hatiku. Senajan arungi banyu segara, tresnaku ra bakal zena. Senadyan nyawa oncak saka raga, Yen tresno ora bisa dipisah. Yen wis tresno ora bisa dipisah. Terima kasih Mas Klitik, Mas Kutuk, terima kasih. Dawuh katimbalan nggih. Awit panyengkuyungipun monggo doa terbaik rumiyin kagem KBPR Arta Kencana. Iki ingkang baku anggenipun nambal warsa ingkang kaping 33. Nggih. Keluarga ageng saking KBPR Arta Kencana ing samangke saged ngrembaka lan jaya salaminya. Amin. Lan mugi ingkang lenggahi beliau Bapak Haji Hari Wuryanto insyaallah panjangkahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah Madiun ayem tentrem jenjem. Amin ya rabbal alamin. Mas Kluduk. Kula muga-muga sing nanggap selamat, sing delok selamat, sing ditanggap selamat, sing dodol selamat, karyawan selamat, warga masyarakat selamat. Muga-muga sedaya pinaringan selamat, selamat, selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Kupat rabbal lepet boten liwat sedaya ndum slamet nggih Gus. Nggih, nggih. Mbak bilih wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten. Dalu niki kula nderekke panjenengan mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti Nggih. sesama lain. Nggih. Insyaallah partenipun sebagai pelaku seni hanya menghibur. Nggih, leres Nggih, nggih, menika. nggih. Klepon Terima sak kasih. gulane lakon kudu tutup cerita lan lakune. Nggih, terima kasih. Yo Nduk, Rono, monggo.